Lah kula kekeselen ngeten iki keranten tiyang niku nek ngundang paling rumangsa mbayar paling. Padahal kula niku ora narip, ya ora tau njaluk tarip. Lah niku. Mila kula nyuwun tulung niate ditata neh sing ngundang-undang niku. Ngoten. Nek pancen mboten berkenan nggih dibatalne mboten napa-napa ngoten. Yang mana bulan punika dipun wastani syahrullah, bulanipun Allah Subhanahu wa taala. Wa man ahya lailata asyura bil ibadah faka'annama abdallaha ta'ala misla ibadati ahli samawati wa sab'i. Wa man ahya lailata asyura bil ibadah faka'annama abadallahu ta'ala misla ibadati ahli samawati as-sab'i. Sapa wonge pun Bu ampun rame mawon. Dados ngapunten sinten mawon ingkang dugi mriki rawuh mriki ingkang niate leres insyaallah bakal pikantuk keberkahan utawi fadilah saking amaliyah-amaliyah ingkang dipun lampahi. Tapi sinten mawon ingkang salah niat, salah tujuan, ya yang diperoleh pasti akan kekecewaan. Niku nek jenengan kleru niat, niate tebih-tebih saking griyane jenengan mboten ngaos, mboten sholawatan, mboten zikir. Lah niku nek megur niate pengen semerep, penasaran, bandilalah dugi mriki ora sesuai karo ekspektasine, nggih gelo karepe dhewe. Niku sing salah sanes majelise, sing salah niate. Lah dalu punika panjenengan sedaya ingkang rawuh wonten rutinan malam Jumat niki tiyang ingkang bejo keranten rawuh panjenengan pas hari-hari atau malam-malam wonten mlebetipun bulan Muharram. Bulan Muharram menika bulan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Kok amin iki lho jenengan nyapa amin. Ora nyambung. Jenengan amin iku ora nyambung. Wis dijak Fatihah, Fatihah lirih. Maca Fatihah mosok ora iso. Kula tawasul teng ngarep wau, kula jak Fatihah, Fatihah lirih. Mungkin nek wayah guyon banter. Kan yo lucu jenengan niku. Krana renene mek krana penasaran. Dadi nggih ngoten niku. Eman-eman jane. Eman-eman. Pun dados bulan menika niku bulan ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Termasuk minha arbaatun hurum, termasuk patang wulan sing dimulyakne kalian Allah Subhanahu wa taala. Datang lebete bulan Muharram menika kathah peristiwa-peristiwa ingkang luar biasa. Peristiwanipun para nabi kadosta mbah kita sedaya ingkang paring asma Mbah Nabi Adam dipun tampinipun tobatipun selama beberapa hari membaca istighfar memohon ampunan kepada Allah niki dipun tampine nggih wonten wulan Muharram. Wonten wulan Muharram. Beliau Mbah Nabi Adam terus
maos istighfar Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Macaku lo banyak. Iki lo yang viral Cimory Eat Milk Matcha. Kok creamy banget ya matcha nih. Enak pol. Duh bahaya iki rek. Isa tak habisin sendiri. Wes buruan beli ya. Peristiwanipun Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Yunus ingkang saged medal saking perutipun iwak menika nggih dina Asyura. Artosipun kados kula kaliyan panjenengan sedaya ingkang wonten nglebete bulan Muharram menika ngadah-ngadahaken nyuwun ngapunten dhateng Allah Subhanahu wa taala. Njaluk ngapura ning Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kula kaliyan panjenengan sedaya wonten wulan punika bakal ditokne saka kesusahan-kesusahane. Ditokne saka ujian-ujian uripe. Dan itu sudah terbukti dari nabi-nabi terdahulu. Bodho duwe masalah, duwe problem, fokus njaluk ngapura ning Allah Subhanahu wa taala, akhire dingapunten kalian Allah. Dingapunten kalian Allah. Mila kaya kula, kaya panjenengan sedaya kathah-kathaken istighfar, insyaallah dingapunten dening Allah. Lah rata-rata peristiwa sing istimewa niku wonten tanggal 10 Muharram. Mulakno kados panjenengan nek sing saged poso-poso. Nek mboten kiat poso ning tanggal 10 bulan Muharram menika sae maos surat Al-Ikhlas ping 1000. Ulhu menika. Nek mboten ngoten santunan anak yatim, nek mboten ngoten sedekah kare sinten mawon, nambahi nafkah dhateng keluarganipun niku nggih sae. Man soma yauma asyura fa ka'annama soma ad-dahra kullahu. Wa huwa shaumul anbiya. Sapa wonge sing poso dina Asyura, maka seakan-akan dia telah berpuasa selama 1 tahun penuh. Puasa Asyura menika adalah puasanya para nabi. Lah gen beda kalih tiyang Yahudi, jenengan nek poso Asyura niku ditambahi tanggal 9. Dadi 9 10 niku poso. Bengine malam Asyura, wa man ahya lailata asyura bil ibadah fa ka'annama abadallahu ta'ala misla ibadati ahli samawati as-sab'i. Sapa wonge sing nguripne malam hari Asyura dengan ibadah, maka seakan-akan dia beribadah kepada Allah seperti ibadahnya penduduk 7 langit. Jadi kaya penduduk langit jenengan niku nek gelem ngurip-ngurip tinggi mujahadah, tinggi zikir, tinggi maca sholawat sesuk malam tanggal 10 menika, maka ganjarane panjenengan seakan-akan beribadah kepada Allah seperti ibadahnya penduduk 7 langit. Berarti kaya malaikat-malaikat lan para nabi-nabi. Mila momentum ingkang istimewa niki ampun dipun tinggalaken. Momentum ingkang luar biasa niki ampun dipun tilaraken. Eman-eman. Sapa ngerti panjenengan entuk solusi saka masalahe panjenengan. Sapa ngerti panjenengan entuk tombo saka penyakite panjenengan. Benjing digoleki ning omah tanggal 10 kuwi kapan? Nek pancen wis niat poso ditambahi tanggal 9 karo 10. Engko nek pancen ra kuat poso tinggi nglakoni amal soleh napa sedekah apa santunan apa zikir maca surat Ikhlas ping 1000. Insyaallah
panjenengan uripe barokah. Kalih kula nyuwun ngagungi pangapunten ingkang kathah. Nek kula pun awake ora fit ngeten iki, mari ngaji ora usah mbobol dalem. Ora usah ambisi pengen cethuk. Tiyang nek wayahe cethuk kula bakale cethuk. Kula niku nek diyaya wong pengen cethuk kula malah gelo. Penting nek pengen cethuk kula niku atine diresiki, wis ora usah mikir norno, ngoten. Terus tiyang ora usah ambisi golek jadwal. Nek pancen wis wayahe oleh jadwal ya dikeki. Terus pomo nakokne jadwal, nek pancen kula ora iso, ora usah ngoyo, ora usah meksa. Ngoten, nggih. Ora usah meksa. Kula niku nek iso ya iso, nek ora ya ora. Terus ora usah muqaddimah diawali kula kancane niki mboten enten sing gumun. Kabeh wong niku padha mawon, ngoten lho nggih. Ya. Dadi engko nek semisal golek jadwal diomongi mboten saged, Pak. Niki kula pas ngeten-ngeten ora ngalih-ngalih. Meneng ae. Lah niku malah nggelakno, ngoten nggih. Sakniki nek wis lara ngeten iki napa enten sing tanggung jawab, sing tau ngundang kula. Mboten enten. Mulane kula niku ya iso ora demen nek barno enek wong ngundang terus mari kuwi urusane mek foto wae. Kesel. Butuh kula niku ngaji. Foto niku ya sak cukupe mawon. Lah kula kekeselen ngeten iki keranten tiyang niku nek ngundang paling rumangsa mbayar paling. Padahal kula niku ora narip, ya ora tau njaluk tarip. Lah niku. Mila kula nyuwun tulung niate ditata neh sing ngundang-undang niku. Ngoten. Nek pancen mboten berkenan nggih dibatalne mboten napa-napa ngoten. Tiyang ngaji niku niate ya ngaji, ngejekne awake, ngejekne nyampekne dhateng tiyang lintu ngoten. Susah. Nek diundang wong kuwi bareng duwe ekspektasi rumangsa ngundang. Sing foto suwi ram. Lah niku megelne. Dadak ngenteni wong mlaku tunuk. Niki mboke, niki sinten, niki napa lah niki. Dadi kula niku setiap Senin kalih Kemis niku wangsul. Kula mboten nate safari. Sak wulan ora mulih mboten nate kula. Senin Kemis kula wangsul rutinan teng griya ngeten iki. Dadi nek wong ngundang barno karepe dhewe ngono gelo. Gelo. Poneh rumangsa mbayar. Mboten remen kula nggih. Kula nyuwun tulung. Dadi umpamane takok masalah jadwal pun mboten wonten pun berarti urung rezekine ngoten. Pun mboten wonten dereng rezekine. Lah engko ya wis sabar. Sing uwaneh teng mriki niku kadang kula niku malih kaya duwe utang karo wong. Masalah jadwal, masalah apa. Padahal kula niku ya ora tau narip, ora tau DP. Aku ya bingung kadang. Beboli dalem jenengan niku wong angel. Wis dicethuki barang ora gelem ngalih. Jadi wis dicethuki pisan pindho, mari salaman ngono wis panggah omong ae. Lah niku wektune kesel. Kula niku nek priksa ning dokter mek gur kurang leren, kula nyuwun tulung pengertosane dulur-dulur sedaya nggih. Pangestunipun nyadongakne kula sehat. Allah, mugi-mugi jenengan nggih sehat sedaya. Terus aja gampang dadi wong niku gelo. Wis rumangsa engko nyumbang, mboten usah nyumbang. Nek duwe ekspektasi rena-rena pengen ngatur kula mboten usah nyumbang. Mboten usah nyumbang. Nek ra ngono rumangsa wis tau ewang-ewang suwi,
pengen entuk prioritas, mboten usah ewang-ewang. Pun to majelis niki tanpa siapapun panggah berjalan. Mboten usah ditata wong pun niki mlaku dhewe niki. Wong niki fadhol keng Gusti Allah. Satu pun dari siapapun yang khidmah di majelis ini jangan pernah merasa dibutuhkan, termasuk diri saya sendiri. Wis ora usah merasa dibutuhne. Dadi mboten enten tiang-tiang sinten mawon niku nggih pun mlaku niki. Niki Gusti Allah sing netir niki Gusti Allah. Mboten krana kehebatan kula ataupun siapapun ngoten. Dadi mengke tiyang niku gen penak. Ora tau njaluk prioritas. Pengen cetuk dilalah ora cetuk berarti urung rezekine. Ngoten dadi enteng. Dadi ora enek sing ambisi terus sampai guse kon ngladeni barang niku kan repot. Ngoten nggih. Nggih. Pun monggo dilanjutne sholawatan muga-muga atine pikirane padhang.